Piye, Cak? Kita tidak berniat untuk bersenang-senang tanpa isi. Jangan mengalami apapun kalau tidak mendapatkan ilmu dan hikmahnya. Ngono rek ya. Nggih. Mas yo kon guyon karo Mirel, tapi tetep ono akar dan ilmune, ngono ya. Dadi, Rel, awakmu kudu berkembang. Kudu Halo. berkembang dibanding yang di Sumber Brantas. Maksudnya ya. Nggih, Pak. Awakmu angel dolek acara kon iso munggah terus sak karep-karepmu kate jungkir walik, ya ta gak? Mergo ndek kene iki arek-arek Maiyah, arek-arek Aremania iku padha karo arek Maiyah, padha ya. Kabeh diterima dengan syarat yang tadi tiga itu beres toh, gak ono masalah toh. Nggih, Mbak, Awakmu baik. juga bisa menempatkan diri, terus awakmu merasa ya apa mari ndek Sumber Brantas wingi, terus ndek kene iki munggah meneh merasa apa awakmu, perlakuannya anak-anak kita, adik-adik kita, teman-teman kita dibanding di luar dan di mana-mana, ya apa kesanmu? Tadi tolong beberapa kesanmu selama ini, selama kamu mulai dari Sumber Brantas yang wingi. Ngono ya. Nggih. Monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada nengah sithik. Rada nengah sithik. Sebenarnya saya sangat berterima kasih sekali sudah diterima di panggungnya Sinau Bareng bersama Abah Nun dan Jamaah Ma'iyah. Selama ini saya secara pribadi dan beserta teman-teman yang lain yang mohon maaf yang mungkin bisa disebut LGBT ini memang sangat tidak diterima sekali dalam masyarakat. Dari di Facebook pun kita juga dapat hujat-hujatan macam-macam. Di mana-mana kita sudah dilarang untuk acara-acara apa-apa dan macam-macam. Ya memang nasibnya LGBT, saya mewakili teman-teman dari teman-teman yang lainnya, memang kita sangat susah sekali mendapatkan penerimaan. Ada intimidasi, ada macam-macam, dan kita jujur aja merasa sebagai mohon maaf minoricong ya. Bukan minoritas. Kalau kalau minoritas kan biasanya kayak teman-teman yang agama-agama lain biasanya minoritas. Kalau kita kan minoricong. Jadi begitu. Dan saya sama sangat berterima kasih sekali kepada saudara-saudara Ma'iyah. Jujur saja saya sekarang merasa punya saudara baru ya. Banyak teman-teman di Facebook yang memang nge-add saya, terus di Instagram juga banyak yang inbox-inbox, semuanya kepingin kenalan dan semuanya positif. Saya senang sekali. Dan jujur saja saya ini sudah hampir 10 tahun tidak, mohon maaf nggih, Abah Nun. Saya sudah hampir 10 tahun sudah tidak berkecimpung, mohon maaf, di arah spiritual keagamaan. Jadi selama 10 tahun lebih saya melampiaskan diri untuk wis maksiat tok istilahnya, rusuh-rusuh tok. Mungkin barangkali di sini ada yang pernah inboxan ambek aku dan jorok-jorok. Hei! Ho ho! He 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 he. Tapi sekarang yang inbox saya alhamdulillah baik-baik. Ada yang memberi kata-kata mutiara, ada yang memberi saya pengarahan untuk saya bertaubat dan macam-macam. Ya mungkin benar kata Abah Nun ya, mungkin saya sedang mencari jati diri dan sedang memilah-milah mana ajaran yang paling tepat untuk saya ikuti untuk saat ini. Saya mohon maaf Abah Nun, saya ini orang mohon maaf KTP saya Islam. Ojo takon jeneng rek, isin aku. Sik ya. Sadurunge kok terusno ngene ya, Rek ya. Aku ketemu wong kaya awakmu iku wis ket biyen akeh dan tidak ada satupun yang saya hina, tidak ada satupun yang saya tolak. Tapi dengan batas yang jelas, ya. Aku tahu yang dinakali, aku adus diintip ya tahu. Ya. Awakmu tuku buku rek, mbuh tuku buku ndi, ada cerpen saya yang berjudul Yang Terhormat Nama Saya. Itu salah satunya ada cerita mengenai arek kayak Mirel iki, ya. Dan saya tolong dia. Saya tolong dia. Saya tidak memaksa dia jadi apa karena yang menciptakan Allah bukan saya. Jadi saya tidak tahu dia ini bagaimana. Allah yang tahu. Maka yang saya lakukan hanyalah membantu dia sebagai manusia, menemani dia sebagai manusia. Lanang wedoke kok sik, gitu. Sing penting dhek menungso. Nomor loro, aku njaluk nang Gusti Allah, sampean tuntun arek niki ceke saged nemokaken sing paling pas, sing paling apik digawe awake karo wong-wong kabeh. Ngoten lho, nggih. Nah, terus mari ngono ana takon berarti Cak Nun pro LGBT. Se, aku gak tau roh lho, gak tau roh dhek LGBT-an gak roh aku. Gak tau duwe bukti aku bahwa dia melakukan apa-apa. Sing jare rusuh-rusuh iku mau gak tau roh. Ya, jadi saya tidak bisa menuduh dia apa-apa. Ngono, rek. Jadi ojo terus gebyah uyah. Ojo gebyah uyah. Tidak berarti saya pro dia seperti ini, saya suka dan saya setuju. Loh, kon gak melok nggawe kadek setuju setuju apa kon? Gak melok nggawe. Yang dia dia tidak bisa berlaku selain seperti ini sekarang ini. Betul enggak? Meneng-meneng sing jenenge tobat terus meneng kok sakerang ya gak iso deh. Wong dhek merasa wedok kok, ya ta gak? Ya ta gak? Ya, saya tidak pro anti, tidak anti pro. Kita menemani manusia untuk menemukan yang terbaik dan dibimbing oleh Allah dan maslahat bagi semua orang. Ngono ya. Buktina masih dhek jek ngene, dhek iso ngandani kon soal banyu, soal wene, ya ta gak? Soal kembang, kritik dia soal anggrek-anggrek yang sudah tidak tumbuh lagi di Sumber Brantas dan seterusnya. Jadi kalimat pertama kemarin kan ada tiga ayat, Pak, kemarin tiga. Yang pertama لا تحتقر من, bukan ayat ini, kata-kata mutiara. لا تحتقر من دونك فلكل شيء مزية. Ojo ngenyek sapa wae sing anggepanmu dhek luwih rendah timbangane awakmu, mergo setiap apa saja itu punya kelebihan masing-masing. Sak hebat-hebate beras gak iso dadi jagung, ya ta gak? Sak hebat-hebate Garuda gak iso dadi cipret. Ya toh? Sak hebat-hebate manuk gak iso ngelangi, ya ta gak? Sak hebat-hebate macan gak iso mlebu lemah kayak cacing. Jadi gak iso macan ngenyek cacing, ya ta gak? Jadi gak ono banyu karo geni ampuh ndi? Gak ono, masing-masing punya kelebihan. فلكل شيء مزية atau فضيلة kan gitu. Nah, itu salah satu yang kita kemarin. Oke. Terus no, ojo tapek dawa-dawa ya. Nek iso nyanyi alhamdulillah, gak iso nyanyi awakmu sebagian joget karo arek-arek ngene ya. Oke. Kita puncai dengan satu nomor sih, dipilih sih lagune. Gak iso nyanyi, rek. Gak, arek-arek sing nyanyi. Ambyar iku lagu apa, rek? Anu, nika lagu bangsa akuatik ini ya. Lagunya mereka-mereka ini, Ambyar. Oke. Yo, tapi enggak usah. Gak apa-apa, terusno Didik, Rel. Terusno gak apa ya. Ya. Jih, terima kasih, saya teruskan. Nyun sewu, titik titik ae. Boleh. Sampean sudah memperkenalkan juga. Cuman iki mau ono berapa kanca-kanca itu nggawe kaos tulisannya kita atau kami ya? Kita, satu kita, jiwa. Lek menurut sampean, kita satu jiwa. Iki apa to sing kudu didadekke satu jiwa? Sampean mau wis ngaku, sampean wis ngaku. Aku sih iso Jit, jit. diterima nang kene. Kono aja apen-apen ngomong karo mak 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 ngono iku kan. Mumpung adoh omah ini ki, Cak. Coba, misalnya apa? Kalau menurut pendapat saya secara pribadi, kita satu jiwa, kami satu jiwa. Dari teman-teman biasanya banyak Arema yang mengatakan seperti itu. Tapi sebenarnya kalau misalnya kita pikir-pikir, kita kan kebanyakan mikirnya saat kita satu jiwa itu kan lingkupnya cuma Arema aja. Itu lingkup kecil sebenarnya. Kalau kita memang mau memang satu jiwa, kita ini Indonesia, kita harus satu jiwa, satu Indonesia. Nah, kenyataannya di lapangan, yang Malang bilang kita satu jiwa. Dan kita nggak bisa Indonesia sepertinya di Malang ini susah. Gitu loh. Loh, Mosok ambek bonek tukaran. Oh. Mulai zamanku urung sunat sampai wis blejor ngene iki cek urung tau anu. Sunat. Sik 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 Sunat, sik. ya. Heran. Jare Mbak. Lah kok sunat? Kan merak wandu, Mbah. Jadi satu jiwa di sini kita masih memahaminya secara sempit. Ya jujur aja arek-arek di Malang pun sendiri juga jujur ya, walaupun kita bisa ngomong salam satu jiwa, salam satu jiwa. Kalau direalkan sama-sama warga Malang eh, saya warga Malang. Terus marono sing normal ambek sing abnormal pun kadang-kadang nggak satu jiwa. Oh. Jadi satu jiwanya arek Malang ini sebenarnya belum luas sekali. Belum dipahamin secara luas gitu. Oke, ngene rek. Mumpung iki aku tak dadi dosen didik ya. Jadi Anda kalau ber-Indonesia namanya Anda harus punya nasionalisme Indonesia. Ngono ya? Oke. Nek Anda orang daerah namanya primordialisme. Nek nasional nasionalisme. Nyun sewu ya, Cit. Loh, tetep dikancani, Cit. J, dari sini, Mbak. Ndak tak awasi kamu. Oke, sik sik. Maksudmu nek kon nasionalis Indonesia karo wong Malaysia gak menyatu? Karo wong Korea terus kon musuhan? Jadi yang namanya nasionalisme itu hanya skala kecil dari internasionalisme. Kalau lebih luas lagi, humanisme, kabeh makhluknya Allah. Gitu loh. Cuman untuk memanage humanisme universal ini, ketika kita bikin negara, kita bikin nasionalisme. Paling enggak di daerah kene, di Indonesia ini, pokoknya kon kudu menyatu jiwa, meneh kait ana ujian karo wong Vietnam, karo wong Kamboja, kabeh wong, kabeh makhluk Allah, tetep awakmu kudu satu jiwa. Iki karepe Miral nek ngono iku. Nah, kita masih belajar. Wong saiki PKB ngono gak iso karo karo Gerindra, ya ta gak? PKS lho gak iso karo PDIP lah wis ah. Masing-masing satu jiwa di primordialitasnya masing-masing. Nah, mulane kudu sabar. Mulane aku rene iki aku gak peduli kon PDIP, kon Gerindra, kon pejabat, kon wong cilik, kabeh aku gak peduli, sing penting kon sinau cek iso satu jiwa. Kayak sing diomongno Mbak Mirel iki mang. Mbak ta Mas? Gus, Gus Miral ya. Oke ya, kira-kira ngono. Apa meneh ono meneh gak sing kok sampekno? Nggih. Iya. Ini kritik luar biasa loh untuk Aremania loh ya. Saya kepingin ini warga Malang benar-benar bisa memahamin yang namanya kami atau kita satu jiwa. Awak dhewe wis gak usah rek mbela, istilahnya tukaran-tukaran urusan oh awakmu ngene, awakmu ngene, awakmu ngene, awakmu ngene. Kita satu Indonesia, satu naungan dalam negara Indonesia. Mbuh wong Jawa, mbuh wong Dura, mbuh wong ngene, mbuh wong ngono, sembarang kita ini satu sebenarnya. Ya. Nah, beberapa bener kata Abah Nun tadi yang disampaikan, Jakarta urusannya Jakarta. Di Malang kemarin sempat ada demo dan kemarin kita juga sempat ada kisruh dengan orang Papua. Sebenarnya awake dhewe di Malang ada kisruh dengan Papua. Ini juga ya mohon maaf, mungkin ada yang memprovokasi kita supaya sampai tukaran. Sebenarnya awake dhewe nggak perlu yang seperti itu. Kita orang Jawa, keturunan Jawa, ojo sampai hilang Jawane, ojo sampai hilang kehilangan saudara satu bangsa. Itu aja. Apalagi kita Islam di sini. Kebanyakan orang Islam itu, dan mohon maaf, Indonesia ini juga sedang krisis untuk konflik agama. Islam terutama. Yang di dalam Islam sendiri juga ada konflik, itu cuman gara-gara kelompok-kelompok tertentu. Ya aku enggak, saya secara pribadi bukan maido orang yang ahlul hadis, ahlul Quran, tidak. Ya, mungkin beliau belum paham hakikatnya, belum ngelakoni torekote, belum ngelakoni syariatnya. Hanya itu saja. Ya. Gak, Rel, Rel. Berarti gini, gini Rel. Menurut saya, ketika kamu berapi-api seperti itu, berarti istilah satu jiwa iku mau, berarti apa? Apa yang mendukung biar bisa menjadi satu jiwa? Minimal misalnya aku nah aku contoh rasaku ya, berarti untuk satu jiwa minimal kudu ono tepo sliro. Tepo Dadi sliro harus. Ngeruh ambek saat siji lan sijine. Iya, tepo sliro itu harus. Kita ini orang Jawa, harus tahu yang namanya unggah-ungguh. Ya kebanyakan orang zaman sekarang udah nggak tahu unggah-ungguh. Ya, semuanya saja seperti itu. Orang yang mohon maaf, ini yang saya bahas agak luas sedikit ya. Untuk yang sekarang lagi mungkin tren sudah 2 tahun ini mungkin antara ulama ya, antara ulama-ulama anyaran ya. Sing sing saya ndak nyebut ya. Wis ulama-ulama anyaran kebanyakan memang mohon maaf hatinya membenci sekali. Padahal di ajaran Islam yang diinti, kalau memang kita ada yang mohon maaf, kalau kita memang mempelajari tasawuf dengan benar, kita akan mengerti hati loh. Gitu. Nah, sementara ini kebanyakan orang kitab suci Al-Quran didampingi oleh hadisnya ini nggak boleh dimakan mentah. Ya, kitab suci Al-Quran dan ayat-ayat itu dimakan mentah dan dijadikan untuk memusuhi satu sama lain. Saya sih nggak ada masalah ya, karena saya kan bukan sales agama ya, nggak ada kepentingan dengan mereka. Oke. Ada yang lain? Maksudku ini, artinya ketika ada salah satunya tepo sliro, mungkin ada yang lain lagi kaitannya satu jiwa itu, karena apa yang kamu terangkan kemarin waktu di sumber apa Brantas, itu sebetulnya satu jiwa banget. Artinya ngene, ketika awakmu menyayangi si sagita-sagita anggrek iku, nek awakmu gak nyayangi, Berarti kan dia nanti nggak juga tidak akan menyayangi kamu. Artinya tidak saling mengenal, saling ngerti. Oh, kayak kekurangannya iki, keluwihannya iki, nanti kita saling saling mengisi. Ngono ta. Nek menurutmu apa ono liyane gak untuk satu jiwa itu selain tepo sliro? Kita selama ini kalau untuk apa, satu jiwa untuk kita semua masyarakat Indonesia, ya lebih baik kita saling menghormati satu sama lain, itu saja. Kalau tidak benar-benar penting, lebih baik kita Kon tak kandhani. Tidak ikut campur. Nggih. Gusti Allah iku pancen duwe karep ngono, Rel. Arek-arek kabeh. Allah berfirman, "Aku iku janjane nggawe awakmu iku satu jiwa." Min nafsin wahid. Wahidah, ya. Semua diciptakan satu jiwa, kami wong Islam tok, kabeh menungso. Tapi Allah memang bermaksud nguji awakmu iso ta gak sinau menyatu jiwa. Jadi sekarang kita berada di dalam ujian Allah selama kita hidup di dunia, gitu ya. Jadi pancen ngono, gitu. Jadi ya sekarang bisanya kita satu jiwa baru Arema, ya. Gurung iso satu jiwa karo Bonek, gurung iso satu jiwa karo liya-liyane, apa meneh sak Indonesia. Apalagi sing mimpin Indonesia gak satu jiwa blas. Ya, sih, tapi aja muring-muring sih. Presiden karo wakil presidennya gak satu jiwa, menteri karo menteri liyane gak satu jiwa, tapi gak usah ngerasani. Saya nggak mengecam, saya cuma mengatakan, wes alhamdulillah, isone iki Aremania tok wis gak apa-apa, Rel. Alhamdulillah, se-Aremania iki ono sing milih Jokowi, ono sing Prabowo gak masalah, ono sing NU Muhammadiyah, ono sing Buddha, ono sing Hindu Islam gak masalah, sing penting satu jiwa selama kita beraremania, kan begitu. Ngono rek ya, siji. Nomor loro. Iki lak ngomong tasawuf. Ya ta? Bongko kan ya. Arek-arek Maiyah gak tau ngomong tasawuf, kan modiar kan ya. Ya, aku takon rek, saiki takon. Man arafa nafsahu faqad arafa robbahu. Sopo sing mengenal dirinya, maka dia untup-untup iso mulai mengenal Allahnya. Aku takon saiki. Saiki aku njujuk, Gusti Allah lanang ta wedok? Es. Apa rek? Gusti Allah lanang ta wedok? Ah. Mira lanang ta wedok? Maksudnya ngene, berarti yang paling punya potensi untuk mengenali Allah kan sing meh-meh padha karo Gusti Allah. Ya ta gak? Jaremu Gusti Allah gak lanang gak wedok, iki yang ngono. Diarani lanang kok wedok, diarani wedok kok lanang, berarti dia yang paling punya jalan untuk mengenali Allah. Kita doakan. Ya ta gak? Ngono. Aku gak njaluk awakmu apa-apa, wong kon duduk gaenanku, ya toh? Yang duduk ponakanku barang, ya toh? Pokoknya aku ndongakno awakmu suatu hari awakmu potensimu akeh. Kon intelektual, kon cerdas, kon ahli lingkungan hidup, kon macam-macam. Potensimu itu dikembangkan sedemikian rupa, nanti mari awakmu berjasa karo wong akeh, Gusti Allah mesti membalasmu dengan petunjuk yang sebaik-baiknya untuk masa tuamu. Amin. Jelas ya? Nah, jadi sik ngene, lagi siji meneh ya, Cit. Sing pertama mang Allah pancen gawe awakmu ummatan wahidatan tapi diuji supaya kita tauhid kembali ya, nyawiji kembali gitu ya, nyawiji bahasa Jawane, tauhid bahasa Arabe. Terus nomor dua, Allah gak lanang gak wedok, ya toh? Maka Mirel punya potensi untuk lebih dekat dan mengenali Allah dibanding aku kelanangan. Padahal Gusti Allah kayak wedoke lho ya. Potensi wedoke Allah apa? Bismillahirrahmanirrahim. Penuh kasih sayang, Maha Pengasih, Maha. Nah, ikulah potensi wedok. Betul enggak? Itu potensi keperempuanan atau feminitas kan itu. Nah, nomor telu. Kanjeng Nabi Muhammad NU ta Muhammadiyah? Kanjeng Nabi Muhammad Syiah ta Sunni? HTI ta FPI? Sing ribut iku sapa selama iki? Nah, saiki aku takon. Maiyah iki sing jelas NU ta Muhammadiyah ngono ta? Aku ya ditakon Cak Nun ku NU ta Muhammadiyah. Akhirnya aku kan sambat karo Kanjeng Nabi kula tanglet niki serius niki. Apa Nun? Kula ten Indonesia niku lho ditagih wong, Cak, sing jelas sampean kuwi NU ta Muhammadiyah. Kanjeng Nabi terus apa jawaban kon, Bro? NU iku apa? Ngono deh. Lu tak jelasno panjang lebar. Loh, nek sing jenenge meh-meh kaya aku, ana Muhammadiyah ditambah Yah mang. Ah niku seje malih, niku pun lahir tahun 1912, nek NU lahir 14 tahun kemudian 1926 dan seterusnya. Tapi apakah aku pernah anti NU? Apakah aku pernah anti Muhammadiyah? Bahkan aku tidak anti apapun. Bahkan sama jin aku berbuat baik. Aku gak ngenyek jin, aku gak mengutuk jin. Nek ana arek kesurupan, tahu tak aku ngelok-lokno jine? Tak undang kono aja melu arek iki, sakno gurung rabi, gurung nyambut gawe. Ya sakno kon melok aku ae. Akhirnya melok aku jine. Terus karo aku tak apakno, ya golek-golek mangan dhewe kono, ngono aku. Kosku ya wis bek, ngono aku to. Gitu. Ayo kita bermesraan, kita satu jiwa semua. Ayo berproses terus, sinau terus. Makanya malam seperti ini sangat bagus supaya kita tidak anti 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 moto ae lah. Nah, kata anti anti gue ya. Ya. Set ngene. Siji meneh, Rel. Awakmu mangan babi ta gak? Mboten, mboten. Mboten ya, sip ya. Oh, gak mangan babi ta iki? Kon iku benci babi ta gak? Babi untuk kita benci atau untuk kita sayangi? Cuman nyayangi babi kalau nyayangi bojomu aja dipadakno. Jadi sayang sama sayang ada bedanya. Cinta sama ibumu lain dengan cinta sama anakmu, lain dengan cinta sama tetanggamu. Nek biyen ono Kalisari, saiki ono apa, Rek? Saiki wis gak ono ya, Pak ya? Oh, Songgoriti, ya. Aku bahkan ngene lho. Awakmu oleh tagak rabi karo adikmu wedok? Gak oleh. Terus kon benci ta gak karo adikmu? Awakmu oleh tagak mangan babi? Apa kok benci babi? Wong kon gak oleh rabi karo adikmu, kon gak benci karo adikmu, nek babi kok benci? Lah wong saiki lah begitu haram benci lah ngono. Lho, lah apa kok benci iku? Maka kenalilah apa cinta, apa benci. Belajarlah kepada Mirel. Ngono lho ya. Ini ya.